Ngelak ta Yaul iki. Oh, nggih ta, Pak. Kayak wong nyambut gawe. Nggih. Nah, usah Pak, masuk ke kom, Pak. Nah, ini sarapan pagi. Nah, disiapkan oleh Mbah Robai. Nah, nikmat sekali makan di sawah itu. Mbak, monggo, Pak. Ayo wes. Si aku tak pernah no iki riko tandang kok. Tak ngepas golek. Boten. Ah, pas niku Mbah Robai. Saman lenggan Dik pring niku pas. Cak Saeul Dik kono pas, aku Dik sisihe, Mas. Nggih. Pak. Siap. Beres. Perkara mangan gua aku paling sregep. Nyambut gawe mbuh Saul. Boten mundur. Lah oleh perkara mangan sregep lek nyambut gawe mbuh. Oh ngeten iki mun nyambut damel kok. Nah ini. Oh, pas banget beriku, Mbah. Saul sampean kulone Mbah Robai. Wah. Ah. Wow, sip. Sos. Aku juga mau makan. Nah, monggo Mun. Ya. Aduh. Jenis lek rezeki ku pokok sabar ngenteni. Biasanya aku lah buet ngono. Wis iki mantak enteni. Nyantai, Pak. Heeh. Biasanya ngoten niku Mbah, mantun damel video kula langsung ngebret. Ngeten mangkok kepingin disarap Mak Dasri sih. Make lali ambek kula, Mbah. Ya kula lho sik eling. Sing enu pertama ketemu kali bojo kula. Nggih disuka. Nggih disukani pohong niku. Nah, ini makan sayur ucet. Nah, Sayur ucet, Pak. sama iwak tempe yang nggak bisa berenang. Iwak nggak bisa ngelangi. Iwak nggak bisa ngelangi ya iwak tempe Yaul. Iwak tempe, Pak tahu. Nah, ini ada tempe kacang. Nah, ini sambal tongkol. Sambal tongkol masih anget. Jadi tadi itu Mak Dasri pulang itu masak. Oke, masak. Lagi. Ayo makan. Kalau yang pengen makan di sawah silakan datang ke Glogor. Ya. Ini kok di Tegal sih akhirnya anu nih. Kata, Pak. Oh. Tegal kan entek yo. Lah sampai sawah mari sawah balik nang sawah meneh Tegal burung mari. Dereng. Nebang malih, Pak. Lah nggih. Sampai nebang malih nggih, Pak, iya. Nebang malih umek mawon ya Tegal. Heeh. Wakai mbuh. Coba Pak. Tenang mawon, Bang. Lah nggih. Ngedon dik saben niku weco babae. Nggih. Lah nek saben ngeten iki mboten sepinten, Mbah, lalere. Lek nek Tegal ya yo. Nggih, patah. Nggih, sik tas ngerabuk-ngerabuk nika waduh. Mumpung. Ngono ya enak iki Mas Yunu mangan. Nggih.
Marap ya. Lah jenengan mboten ingon-ingon ah Mbak Bayi. Nasum punan. Tunggu Pak. Nggih. Sing nggih nglakokaken ngeten. Nggih ta, Pak? Tapi nggih untuk jalan kok. Putih-putih Marap biyen ya. PO ah. Nggih, dewan. Iso gawe nyikar ya. Jaget. Bos. Mangan. Ah ini bosnya ini. Kak Yanto. Mana? Kan apa ya to? Bisa Marap? Ya. Kok gawe mbok ya, Ul? Bun. Marap. Sawahe dhewe ya. Nggih. Ini kan, Pak. Wis. Wis sekali ya. Kene iki sawah genitri ya. Nek sawah nglugur kono ya. Nggih. Nggih, genitri nggih nglugur niki, Pak. Enggak hitungane iku lho. Nggih. Tahu lho, Pak? Heeh. Toh. Sing didasel iku ah. Engko lho, Pak. Kalau nanti siang no. Oh, sing disingkal dhewe dae biyen iku ya. Nggih. Ngono iku meneh nang diri kok. Jadi niku nganduraken kasihan, Oh, ora negal. baseng. Ngelaken Laut kita sampai tadi ya. bojone, Laut kan. lho. Lho bojone ya. Ini. Hmm. Betul ya ibu. Kok pacul lah. Enggak laut kan. Lah ya bojone, Tadi ya. bojone. Heeh. Ini kami cari, Iya wedok. Saya kira tadi ini kan. kurang dek. Lah iku Kalau papamu aja. sing nyake pacul lho. Bapak. Bapak. Kami cari, anu bojone kami cari, ndak. Oh, saya kira tadi kan kok. Belum hari kan masuk. Tinggi, Di mana? betak. Tadi kita. Wis hancur kan? Kita hampir kapan? Kayak kemis yo. Oh, yang nani? Heeh. Oh. Saya kira mati mati. Wis. Lu kasih tadi singkal lah. Nanti ini perengan disingkal, mau sing kak dijasel no, ora gelem ta. Iya. Jadi kita sesuatu ya. Dikasih buat apa lah saya. Yo aku, Sing ewo dikekno sapi ya. wis dipikirin ora nyandak karo apa, Wul. Nang iki tegale medak kok jan. Kurang tak tengahi. Heeh. Kalong, yo dikowak. Baru kali ini saya sarapan tuh banyak banget. Ini begitu Pak. Ini kuat. Ini buat. Niki lho, Mbah. Kula sarapan paling kuat nih, Bang. Biasanya mboten sak monten. Napa? Ukurannya mboten siap. Cak Saiul. Nah, main. Sopo sing kate dolen nang Cak Saiul? Monggo. Monggo, pinara. Jare kate melok brojol. Kok gak ngubungi Cak Saiul?
Sana cebok nih Pak. Iya cebok cebok farm. Iya Enten aja cebok enten. hubungi. Nggih. Oh iya ya iku arek cebok iku. Terus sampean lari pundi? Kan lho, Tangsari apa-apa Tangsari. etane. Daerah kesek ngono ku ya. Oh, tangan. Kula tangleti darah mendit mriku iki. Oh iya ya kan iku tembus gentong sih. Oh niku. Ya kan tembus mendit lanang aja. Jalur iku Oh jalur. bisa ta. Oh. Sari kakalan. Oh ya cebok iku. Heeh. Nggih. Nggih enten. Arek iso bisa. Oh enggak ada lembu kok, Pak. Oh duwe. Oh lah kok ono. Ada. Mau sing ditangletaken sanes pendamelan ngeten iki. Apa? Liyane. Oh, Iya. wah, ono ae. Nggih, liyane. Apa kate ijol sapi ya? Mboten. Jalur iku. Tak jalur iku ya. Cebok iya lali Iki aku. cebok niku, Pak, paling Pak. Heeh. Nah, ini sudah sarapan bersama Mbah Robai, bersama Cak Saiul. Iya. Ini tadi lauknya. Nikmat lauknya. Dan nggak main-main. Ruang makannya Mbah Robai ini panjang banget. Nah, ini dari Genitri sampai Glugur ini meja makannya. Meja makan lah ini ya. Itu dari yang arah Genitri lah ya. Ini arah Glugur. Oh, panjang banget ini. Iya. Mungkin orang-orang kaya di sana nggak sekaya Mbah Robai kalau perkara panjangnya meja makan. Nggih. Hanya Mbah Robai yang punya meja makan sepanjang jalan kenangan ini. Nggih. Nah, itu sapinya parkir, orangnya isi Isi bensin. bensin, Pak. Demikian sahabat Kanyara, video edisi makan di sawah kali ini saya akhiri. Allahumma fiq ila wa mutariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.